Nan? Tos se. Tos se. Paling jenengan sebelah pundi? Ler, ler kula. Nggih. Lho mboten. Paling semenit. Karena terlalu kesusu nih. Ngopo aku lali aku. Kula mampir ngene sing ngasih Kimbong. Sajian, hey. Oh, Mas Rudi, Rudi nggih. Nek warung ini carane pragapuk. Oh, mboten kesel, Bu. Mboten kesel. Ya, Bu, nek aku kesel gendong. Dipoto liane waru gak ono. Sah. Turke mas ngalor lu. Ojo kuburan. Oh kuburan to? Iya, kat. Amit-amit no. Kuburan. Kok kene iki? Oh, kae nang kuburan. Pas bae jugaan duren iku nang kono.